Apa iki satenane takdirku sing jawabke nek ngasih pecah di santai yo perjal ndasu sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangga lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu ada Jati Nugroho campur sari ada Anta Movie Multimedia Anjar Pertali Upu sing nelongso ora nyono ora ngira pripun Kang Mas sliramu ninggalake aku mermurga lanang liya tak akoni pancen aku ora bagus aku ora sugih nanging aku njaluk ngapuramu Kang Mas angel jeneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Anjar Pertali sesu ning jero dada pancen larake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku mas lupu sing rasa tresnaku Goyang, Ibu. satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wes kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku paribasan rangga lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iku wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Jati Nugroho Bali ya para tamu ingkang nembe rawuh ngaturaken sedeng rawuh pinarak kaliyan sekedhik bersama Jati Nugroho Anta Movie juga spesial untuk konco-konco Sinoman Karang Taruna Anjar Pertali yo sesu ning jero dada pancen larake
Segala lagi. Adi Nugraha. Sapoyo. Goyang, goyang apa goyang yuk? Goyang, goyang. Ayo. Amjar bertali. Apa iki satenane karepku sing jawabke siramu beda beda lambe. Apa iki satenane karepku sing jawabke siramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, kadung mas rungokno tangisku, becike kowe sekolah uripku. Mari pasarang rangga lintang ngantos saka etik gawe lara marang tresno. Iki wis dalaku pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara hatiku, sepurane yen gawe lara hatiku. Oke, Ada bubu sing nelong iki lagune Pupu sing nelongso.